percobaan cobain. Kalau dikasih nikmat, nikmatin guys. Matin guys. Matin guys. Matin guys. Meskipun aku elek nomor meripatmu, tapi aku ayu nomor meripati ibuku. Bu, aku ayu ora. Ora. Nek awan kerja nang ngendi? PLN, Mas. Sa? Kerja nang ngendi mbok sing cetha? PLN, Mas. Bosok kupingmu yo ana. Mbok yo dateng PLN ngono kok. Dateng ki apa? Teko. Dateng kuwi teko, teko PLN. Lah terus ya bener? PLN. Kok kaya tahu tepung aku kuwi ya. Nang rumah makan, terus diduduhi menu. Mau nulis, Pak Wiwit, Pak Mane gulai. Mas Diken rawon. Aku soto lah, Pak, aku gak nulis terus piye. Lah tak gambar, Pak Mane jalan ayam panggang. Ya tak gambarnya ayam, kene panggangan, jadi ayam panggang. Ya, ya, Mas, ya. Mbak ayam panggang, Bu. Lah kene jalan kopi. Kopi, gelas separuh putih, separuh ireng. Berarti? Kopi. Kene jalan susu. Nah, susu. Malah ora usah digambar. Ora iso diceloke pelayane dik rene aku njaluk ngene iki. Nek menurutku sih ya gak menolak untuk berpoligami wong lanang. Loh, gak apa-apa. Iya gak apa-apa. Wong lanang beristri dua gak apa-apa. Loh, kowe ndak masalah ya? Gak masalah. Sing penting iku pokoke lek iso adil kan ya. Dudu iku. Lha apa lho, Bi? Sing penting dudu kon. Kowe wong nikah wis turu bareng lho. Iku jenenge kumpul kebo mbon ambon. Ora gak turu awor kebo, gak kumpul awor kebo, turu ku awor wonge. Iki jane sekotlek aku apa kowe lah. Wis apa-apa, pokoke intine ngono lah. Lha terus lah pokok diputus. Tak kei telek kucing ngono kok. Lha tekemu ku nang ndi kok iso duwe ya mbok kado telek kucing maksudmu piye? Umume dikado coklat, kembang, boneka. Kado telek kucing maksudnya piro? Jarane pepatah mengatakan are cinta kalau sudah melekat bagikan tai kucing rasa coklat. Dan kado telek kucing ha. Aduh mak, mak. Yuk. Jajane kok menusuk apa atom kresek lah. Jine kado ku yo ora ngono, maksudnya tai kucing rasa coklat itu ibarate mbon, kata pepatah ibarate ora kok. Terus jangan bawa kado tai kucing. Lah kowe nyanyi tek ra seneng. Nek nyanyi tek ra seneng. Lagu dangdut ra seneng. Apik kok. Hah, yenane Mansur karo anu Roma karo Mansur do tukaran. Perkara apa? Perkara Roma nyanyi ngene. Piye? Gadakan Tuhan itu satu. Pak Mansur moro. Piye? Dua. Dua. Tadi geger ngono kok iso. Iku ancen lagune Roma yo ngono, lagune Mansur dua-dua. Iya no. Goblok tuh. Besok bisa ngambil jam berapa? Jam 8 Bapak ke sini. Jam 8. Jam 8 pagi. Oh, jam 8 pagi saya ke sini. Ya. Emang ini buka jam berapa? Jam 9. Saya mau datang mau ngambil. Bukannya jam berapa? Jam 9. Berapa saya jam 8 suruh datang? Ah, bisa bangunin saya kalau saya belum bangun enggak? Timbang dulu Pak ya. Iya. 1 kilo, 2 kilo. 1 kilo 2 kilo. Yang benar 1 kilo apa 2 kilo? Lah ya 3 kilo, Pak. 1 kilo lebihnya 2 kilo, jadi 3 kilo. Di mana-mana kalau lebih itu 1 kilo lebih 2 ons, 5 ons. Kalau lebihnya 2 kilo itu bukan lebih, yang lebih itu lebih kecil. Ya kan sama aja, Pak. 1 kilo lebih 2 kilo sama 2 kilo lebih 1 kilo kan jatuhnya 3 kilo juga. Jatuhnya saya kesel. Ini mau yang bersih bagian dalam aja atau luar atau luar dalam? Misalnya ini celana ya. Ya. Celana itu bisa bersih mau bagian depan aja. Huh? Itu 10.000. Bersih bagian tapi depan. Tapi bagian aja. Depan tapi dalam. Mm-hmm. Nah, itu 10.000 juga. Kalau belakang aja yang bersih itu 10.000. Kalau bagian belakang tapi yang dalam. Nah, itu 10.000 juga. Oh gitu. Mm-mm. Tapi ada yang murah sih.
Kalau bersih semua itu cuma 5.000, Mas. Hah? Kenapa paket yang semuanya malah lebih murah? Kalau mau bersih semua itu nyucinya gampang ya kan? Yeah. Tinggal masukin mesin, pluk, bersih. Yeah. Tapi kalau cuma bersih depan, ini susah loh bersihin depan, dalamnya nggak bersih. Tingkat kesulitannya tinggi. Sapa sih ngomong wong wedok iso ana mek masak, macak, manak. Rinio, tak gaekne kopi, lungguh duduk manis karo tak critani. Wong wedok ki yo mulai melek moto, kuwi masak, korah-korah, umbah-umbah, nyapu, ngepel, urung urusi anak. Kok enak lek ngomong masak, macak, manak, mangsamu iki lho. Wong wedok ki ati bakoh tenaga kuli ya to. Wong wedok iki the power of mak-mak. Masane melek-melek moto iki tandang gawe ora leren. Urung lek anek kegiatan ngene iki gawe jajan. Enak men lek anek wong senam karo numpak sepur-sepuran kok diseneni. Ya ben to, menghibur diri kuwi jenenge. Ngawur ae lek omong. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe neng jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe neng jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong neng jero tempe. Iram-iram. Lah ra isa. Tempe neng jero lontong, tempe neng arem-arem. Nek lontong neng jero tempe, merem-merem. Ora percaya ta we? Gak ora percaya tekan mah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas. Pas goreng. Nggih. Produk mie ingkang dipun haramkan ingkang mboten dipun keparengaken kadahar dening para masyarakat luas. Napa enten? Napa enek to, Bos? Mie niku bebas karena sudah mengandung dan produk halal dari MUI. Oh, jenengan niku mboten ngertos. Niki kula nembe nampi edaran, Mas. Lah niki. Napa? Siji mie ingkang dipun haramaken. Nggih. Siji mie suwi mara tuwa, loro mie jeti bojone tanggane. Misui marotua karo jeti tanggane. Setok, setok. Kuwi duduk mie sing dipangan ta, Bos? Lho, kula mau kan nggih produk mie. Pacul. Pacul bareng papat aja nganti ucul. Tegese jaga ati ben uripe mukti. Terus jaga ilat ben ora kualat. Terus jaga rasa ben ora ciloko. Terus jaga polah ben ora salah. Lah, iki wabil khusus kanggo calon-calon pemimpin lah kene. Dirungokne Bang Kudet, lak wis enek pacul mesti enek sijak tae apa Pak Det? Sapu. Sapu. Sa. Sa. Sambat marang Gusti Allah, aja sambat marang menungso. Oh. Pu, pu. Pusatno pikirane yen maneges marang Gusti Allah. Masalah kuntet diomongi. Kok pinter padahal utangmu akeh, kok pinter kowe iki padahal. Apa padahal utangmu. Ngadepi rondo tak pandani ngombe jamu cek gak loyo tenaga golek dirasakno kok cek enak lho. Wingi sore aku apel nang omahe lungo jejer karo deke tak cipok konangan anak lho. Masih rondone STW pokoke ayu rupane tak delok gede pokoke pinter goyang dhewe Suliati Suliana numpak sepeda kok liwat sawah nobrok Pak Lurah tiba meluma katoke bedak